Pak Widodo tuan rumah. Pak sapa mau? Pak Widodo. Dodo, Widodo. Wit kuwi wong gagah dhuwur. Do kuwi seneng sedekah. Anu matur suwun Bu sinten nggih. Mugi-mugi Bu Surti lancar rezekine. Amin. Hitungane nggih. Awake dhewe menghibur ya mendongane. Iya, nuwun bisa. Kagem Mas Widodo Nggih. sing telah bersunat. Jadi disunat dulu. Oh alah. Oh anake Mas Widodo. Mas Widodo, Mas Wid. Kitan. Iya. Mugi-mugi setelah dikitan menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Iso Amin ngerti Mas Jos. apa? Wong sing ndi? Sing sunat. Iya. Kais sercagak ae. Ndi to? Sing sunat. Oh, wedi. Jere. Ah, sing sunat lah. Yo, Bos. Yang mubarok. Mubarok bejat mubarok bejat. Cita-citamu mubarok. Jere sih. Bos. Ini namanya siapa? Saya Zakira Chandra. Namanya panggilan. Rija. Oh, Riza. Tak tekoni. Kowe kudu kelas piro? Kowe kelas piro? Oh iya, anakmu anyar. Nggih, apa namamu Rizal? Bapakmu ini kudu bisa jawab bapak namanya siapa? Agus Win. Oke, ibu. Sumiani. Oke. Sopo Mbah Buyute Soekarno? Ya, siji tambah siji. Loro. Loro tambah loro. 15 ping 8 90 ping 4 duwe 2 diping 4 juta piro? Goblok. Kayak mana Jos? Siji tambah siji. Anak kodok jenenge ya. Anak tumo jenenge sapa? Ya. Anak tumo jenenge Tumi. Yo. Dungakno le, dungakno le. Rijal. Nah, Rijal ini artinya Arti, ri. Ri kuwi keri. Ri. Ya. Riwayatmu besok kudu iso kaya bapakmu sing saiki. Oke, api tepuk tangan. Nyapa to diarani bapakmu sing saiki? Ah. Perkarane kowe duwe anak, bapakmu duwe anak kowe. Ah. Iso nyenengne kowe sing kaya ngene iki. Iya. Ketokne duit oke diraget kowe, Iya. ya to? Dicontoh bapake kae. Nyenengne. Senenge kowe Iya. trimo ditanggapne reak ado-ado ya to? Iya. Iya. Ri wis ya. Jal. Jal. Ah. Jal. Jal. Jale pakmu kon rene. Ora sak kesuwen. Jal. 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 Jali. Ah. Jal ono duit, Pak. Aja. Jajal, kue besok yang mau wis dadi wong Iya. sukses. Ah. Siti Eden karo Iya. tanggane iso nyenengne Warga tanggane. masyarakat. Contohnya bapakmu yo kan kaya ngene iki nanggap reog yo to. Nek kayak hiburan di masyarakat Iya. ini ya yo to. Ngene iki nyenengno masyarakat bisa gawe apa adu mayeme masyarakat ini. Jalwen. Eh? Jalwen. Wen. Ora sak kesuwen duite jumukan. Jal. Ya. Jal wis yo. Ya, apa? Wis pokoke tak dongane, kowe ora wis to. Iya. Dungane lancar. Dongane kowe besok dadi iso junjung dhuwur mikul jero. Derajate wong tuwek. Nah, kowe kudu iso ngumpuli bapak karo ibu. Ya. Yo, di dhuwur iki kok bareng ya? Bareng ya? Bareng. Ya, yo. Matur suwun. Nah, yo. Yo. Yo wis, ngono. Kebat. Yes. Ora salah apa-apa. Ya. Ayo, Dre. Ayo. Satset, ebrek, Nah. tik terus. Ha. Ayo.
Ngawur ngene-ngene yo gaenane Tuhan Yang Maha Esa. Wong iki romantis, sing romantis. Romantis iki piye? Iki ngene tak ya. Heh. Ya, seret ya. Dibane seret lelene. Seret. Wah, ini romantis lho. Luwe pakai jejak. Lah kok kula jejak bawane kula iki. Ya ora apa-apa kuwi anu pendidikan yo ngono kuwi. Yo, Kok iso romantis kok ya? Wah, romantis. asem penak kowe gubuk. Gedang tah wae sih. Yo. Geden kowe Jun. Geden kowe Jun. Kowe iso ora?
apa? Agot. Kaya mikul apa? Mikul anu lho, balungan jati. Matur suwun. Ya toh. Para pemirsa masyarakat Tonatan, saya ucapkan banyak terima kasih ya toh. Sudah mendelok Kami bergerak. ya, mugi-mugi menjadi sodakoh seniman awake dhewe. Nah, betul. Hiburan ade. Nah. Matur suwun. Kripik gedang kripik telo. Si jedeng waton kroto. Oke, tepuk tangan. Betul.